tadi, Cak. Keliling Surabaya iku nek aci ku mbayar mek 5.000 tok, ana program iki. 5.000. Nah, mari siji maneh. Nek pesen-pesen panganan. Nah, iku free ongkir. Nol, gate ongkir blas. Asli teko tokone sakmono ya sakmono bayare. Ku programe aci kuwi ngono. Guys, umumno ambek arek-arek. Rek. Berarti kon 5.000 iku free ongkir tuku toko. Kok ngono sih? Ya apa sih gampang iki? Dadi lek keliling Surabaya. Iku free ongkir rek. Oh, sing free ongkir iku mang panganan. Nek panganane mek 5.000, Gang. Kon mah ngomong ngono. Sik ki opo sih, Rek? Umumno nang arek iku. Tak umumno. Ah, Nek nang Surabaya keliling, Surabaya munyer, bayare mek 5.000. Ngono lho. free ongkir. Free bayar 5.000. Lah free ongkir mawamu ngrepoti areku. Ngene lho, Gang, maksudku. Lek free ongkir iku mek 5.000 keliling Surabaya oleh tuku. Ya. Tokone sapa? Tokone bebek ning kate dijaluk. Nang ate tuku. Lek tuku panganan rek. Kon mek 5.000 ngono ah. Ini sih, Cak, yo opo sih? Tuku panganan mek 5.000. Enggak, nek keliling Surabaya, Heeh. bayar 5.000. Ngono lho. Red 5.000. 5.000 bayare. Nah. Lah nek pesen panganan, free ongkir. Tuh, ngono rek. Heeh. Paham. Keliling Free. Surabaya ku free ongkir, tuku panganan 5.000. Aduh, salah mana iki. Aduh. Helmmu tak pahami. Rokok dia bingung ki kan enggak. Nek keliling Surabaya bayar 5.000. Wis, Bingung aku bingung rek wis download ae nang ngene Aci rek yo. Terus kodene kayak ono sip rek utawa ayo rek wis download tok nang Play Store. Aja nuruti iki 5.000 sing free ongkir. Ono kabeh nang ngono rek pilih dhewe. Istimewa. Istirahat. Istimewa. Lah mari istimewa gak istirahat ta, kerja terus aku. Iya yo, Wan.